nimasitose hantut runtut tansah reruntungan ing sarina sawah ngine datan kinggang sarabut kamung adoh caketing ati yen cedak tansah mulat sida asih Indo mimi amintu no ayo bareng masana tapi wajib weh jebule ya apik jurangane nek gelem wis ora kebelet sing bapakmu kok yo lek kesusu iso anak kene apa timbang rumonge kucing kerah mboten lho Pak Sinto asebe Raya Nyuwun pangapunten suanane kados Black diseret Yoga sajene komplit jan ompake ora kakmu. Niku wau anu. Niku anu lho Mbak, nyurai kula. Oh, ngoten ta boten. Lah kerja kula nembang wong apik ya ta. Apik ya ta. Jeneng aturaken wilujeng gawepun iku dulur lanang dulur wedok. Saking Cengkareng, saking Ciledug kok ya krungu titik ketemu nang kene Pakmu. Wah, tamune. Nggih. Almarhum Pak Loso saka ngendi-endi Bu. Nggih. Amin. Ateges kuwi Pak Loso kan disenengi wong akeh. Nggih, leres. Betul barang iki aku mesti pangkeng aku mesti.
Mugianto Pak Mo, sehat mulai kados wingi nggih. Mugianto